Ayo Gong, Gong, Gong. Ayo. Gong. Sik, wetengku lara, aduh. Wetengku lara banget iki. Lah terus piye iki? Sik, lara tenan iki, lara sak nduwur-nduwure barang iki, Truk. Oh, apa? Heeh. Waduh, tekan pulung ati ya, Truk, rasane. Asam lambung. Asam lambungku munggah iki. Ya wis rasa mikir werna-werna. Kanane kaya ngene kon ora mikir werna-werna. Asam lambungku munggah tenan. Jak omong-omongan sik, Truk. Iya, iya. Mun wis mari tak gebukane. Iya, iya. Siap lho Nino, siap, siap. Mangriyin, Den. Perkara kula ajeng mangcekel monggo ning nuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa, ning ya sampeyan nampa atur kula, tegese loro-lorone disuwuni keterangan. Nek pun keterangan loro-loro niku pun mlebu teng sampeyan, mangsaring sing bener sing pundi, sing luput sing pundi. Gong apike supaya aja nganti dawe gegeran. Awak dhewe ngalah wae ayo mulih matur karo bapak nek awak dhewe ora sida mboyong para Pandhawa ingkang sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada. Iki tak sawang saka kadohan sinuwun Mandura licik. Licik piye, Truk? Ora wani tumandang dhewe ngadoni awake dhewe ning tak sawang ngawe anak-anak Pandhawa, Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Kuwatire atiku nek dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Artine apa kuwi? Artine kasunyatan dikandhake beda karo sing wis kelakon. Iki mesti awake dhewe digawe luput karo Sinuwun Mandura dikandhake awake dhewe dadi wong kleru. Anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe nek nganti wani kowe karo aku malah cilaka. Siji, ora ngerti tata krama ing atase batur kok wani karo Bendara. Angka loro apa ya iso awake dhewe ngalahke karo anak-anak Pandhawa. Terus rencanamu ke depan? Mulih. Mulih piye? Mulih matur bapak nek adhe ra iso mboyong para Pandhawa. Terus nek mulih ngono ki rumangsamu wis rampung masalahe apa? Nyatane sing goleki awake dhewe anak-anak Pandhawa, Gong. Malah justru anak-anak Pandhawa kuwi dikandhani. Nek pancen arep ngetokke bektine karo wong tuwa, arep mbelani karo wong tuwa, mbelani Sinuwun Prabu Mandura ki dikandhake sak nyatane. Anak-anak Pandhawa ki nom-noman. Bocah nom iki keladuk wani kurang geduga. Nek nganti terus tanpa ngerti sangkan parane ora gelem nampa alasane awake dhewe, kowe karo aku diajar piye? Ayo mulih wae rasa dadak methuke anak-anak Pandhawa, manuta karo aku mulih. Sik, mulih ki ya ana hitungane lho, Truk. Ana hitungane piye? Kowe saiki tekan ngarepe bapak. Heeh. Terus matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Merga pustaka Jamus Klima Sada diasta Prabu Kresna." Terus saiki aku tak takon, bapak nampa aturmu sing kaya ngono kuwi iki gela apa ora? Gela, mesti gela. Nah, mongko kowe ngerti to watake bapak? Semar kae ora iso didelok kanthi netra walaka, Truk. Semar kae ora iso ditonton nganggo mripat sing lumrah. Mripat sing lumrah piye? Semar ki nangis durung karuan atine sedih, Semar ki guyu durung karuan atine seneng. Nek tok nganti tok lapori, Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Semar ming mesem. Ning atine kelara-lara. Petruk anak sing dipengpengke kok ora iso mboyong para Pandhawa. Percuma utusan kowe karo aku tekan negara Ngamarta. Terus gelo atine bapak ki dingu nganti tekan bapak ora ana. Ayo bayangno. Kowe anak sing durhaka kowe. Kowe ora iso mituruti karepe wong tuwa anak sing durhaka. Nek aku mituruti karepe wong tuwa, maju musuh anak-anak Pandhawa, aku mati. Luwih becik mati mbangane kowe urip ora iso ngabekti karo wong tuwa. Ngono ya, Le. Heeh. Nek cara aku, Truk, mulih wirang. Ning nang kene bakal tekaning pati. Aku trimo nang kene. Mergo hitung aku wirang karo mati, nek aku milih mati. Kok iso ngono? Ha iya no. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Arep wis suwe nggone tumindak ala, raine ki duwe sastra wirang. Saiki wis ora kelingan. Ning nek kelingan dielingke karo sanak kadang sedulur bakal wirang meneh. Wirang ki ora bakal ilang selawase urip. Ning nek mati wis karurane ora ngrasake apa-apa. Ora weruh kahanan, ora weruh lelakon, ora ditagih utang. Tentrem malah uripe. Ngono ya, Le. Heeh. Nek ngono piye miturut kowe? Maju terus. Pantang mundur. Mungsuhe anak-anak Pandhawa. Justru kuwi bocah wingi sore kok kowe kalah karo bayi wingi sore ta, Truk? Wah, ora sembodo kalau le menyang mau gong. Pokoke nek ana apa-apa tanggung wong loro. Neng kono mati ya dilakoni, urip ya disandang. Aku omong apa aku tak takon. Aku saiki rada sir-siran atiku. Rasah dilangke. Kok rasah dilangke? Dilangke le sir-siran. Heeh. Saiki kowe tak pikir, mulih wirang ning nang kene mati. Mati osisan nek cara aku malah ora masalah. Terus saiki tak takon. Wong mati ki rak mung telung perkara ta, Truk? Apa wae? Mati utama, mati madya, mati nista. Mati utama, matine wong labuh kebener. Labuh agama, labuh nusa bangsa, labuh wong tuwa, mongko wong tuane bener ki mati utama. Kowe modar petuk malaikat lebokke swarga. Tanpa ditimbang ala becikmu. Mergo kowe mati utama. Ngono ya. Heeh. Mati madya disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka dipetung dosamu. Nek akeh dosane cemplung neraka, nek akeh apike cemplung swarga. Mati nista, matine wong lalu. Ora ditampa karo sing gawe urip, sukmane ngrambyang manggon ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi mati nista. Mulai ayo tandangi lelakon iki. Nek kowe wani ngadepi anak-anak Pandhawa, matimu mati utama, wenehi kunci swarga karo sing gawe urip. Petro, iki kontrakmu swarga. Mlebu nang kono tampane widodari. Ora seneng atine. Heeh ya. Wis maju. Ning aku kok tetep wedi ya, Gong. Nek mungsu anak-anak Pandhawa kok aku tetep semelang. Wah, jan wis. Carane membangkitkan semangat kowe iki kepiye ta, Tru? Lah nyatane aku nek musuh anak-anak Pandhawa, Ndara Antasena ngantem aku pisan mudhar arep nglawan piye. Ngene wae. Saiki ngene. Engko nek ana anak Pandhawa Gatotkaca Pantaja Antasena tekan kene, takoni karepe apa? Ya. Nek kira-kira arep mateni karo kowe, ora kena jak rembugan, kowe rasa melu-melu sing nandangi aku. Iki ora mung ngomong kosong lho iki. Soale kowe iki kulino ngapusi. Kowe kok ngerti? Lah kuwi senengane ngono kuwi kok ora. Kok iki ora omong kosong. Ora, yakin. Aku serius iki, Truk. Ya. Terus kowe nang ndi? Aku nang mburimu. Aku wis nganggo kathok pencak silat ngene iki aja kuwatir. Ya. Kowe nang mburiku kene. Heeh. Kowe nek kira-kira Antasena apa Garuda Pantaja tekan kene, arep mateni kowe, kowe langsung jawel aku tak sikate, Truk. Wah ya, wah iki aku seneng niki. Dadi kowe iki cangkemmu amba iki ora mung kokean omong ya nyambut gawe. Ah ya kokean madang barang. Ah iya. Ning ora apa-apa, ora masalah. Mburi kene, Gong, tak tunggune. Aku siap-siap kowe engko nek ketemu sapa wae takonono arep mateni kowe, arep mateni aku, aku jawilen tak ajahe, Truk. Ya, tenan ya, Gong. Tenan aja kuwatir. Ya, wah seneng aku. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya prawira tiktaya ong Prananggana magawe gelarira wang wang ong. Toto-toto Gong tak takonane ngono nek kira-kira arep mateni awake dhewe kowe tak jawil. Siap, rasa kuwatir aku tak mikir jurus. Oh iya. Ndara Antasena. Iya, Truk. Rawuh mriki kok sajake nawung duka enten apa, Den? Pancen kepara nyata, kowe tak takoni ngaku ya, Truk. Nggih, kula mboten ajeng goroh kalih pepundhen. Jernyatanipun sampeyan niku bendara kula, kula mboten ajeng goroh. Truk kowe tak takoni, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Lah pripun to? Yen kowe wani tenan karo Siwa Mandura, aku dikongkon karo Siwa Baladewa kon goleki karo kowe, kon bondo tanganmu ton ngrincung sikilmu. Nek kowe ora gelem, nek kowe bangga aja kelakon dosa, aku ingkang bakal mulasara karo kowe. Mula mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu dina iki Petruk. Mangriyen to? Dirembug sik perkarane, rasa dadak rembugan perkara. Kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe memirang marang pasuryaning para pepundhen Pandhawa. Memirang karo anak-anak Pandhawa, kowe abdi sing ora ngerti tata krama, abdi sing ora ngerti unggah-ungguh. Kowe mirang-mirangke pepundhen Pandhawa mongko manuta tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu Petruk. Ayo Gong, Gong, Gong. Ayo. Gong. Sik, wetengku lara itu. Aduh. Wetengku lara banget iki. Lah terus piye iki? Sik, lara tenan iki, lara sak dhuwur-dhuwure barang iki, Truk. Oh, apa? Heeh. Waduh, tekan pulung ati ya, Truk, rasane. Asam lambung. Asam lambungku munggah iki. Ya wis rasa mikir werna-werna. Kanane kaya ngene kon ora mikir werna-werna. Asam lambungku munggah tenan. Jak omong-omongan sik, Truk. Iya, iya. Mun wis mari tak gebukane. Iya, iya. Siap lho Nino, Siap, siap. Mangriyin, Den. Perkara kula ajeng mangcekel monggo ning nuwun sewu. Sing jeneng wong niku adil-adile nek sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa, ning ya sampeyan nampa atur kula, tegese loro-lorone disuwuni keterangan. Nek pun keterangan loro-loro niku pun mlebu teng sampeyan, mangsaring sing bener sing pundi, sing luput sing pundi. Perkara Petruk ajeng mangboto bandanen. Petruk ajeng nglebokke pakunjaran, manglebokke pakunjaran mboten napa-napa. Mboten. Ning kula tak matur, apa to sababe kula kok wani karo Sunan Mandura? Niku wonten perkarane. Perkarane apa? Sing wani niku dudu kula. Lho, sapa? Niki, duwer niki. Adi kula niki. Ning sareng kula petung Bagong wani niku merga Bagong mbelani karo bapak. Lho, mbelani karo bapak piye? Kula dikongkon karo Bapak Semar. Yo, dikongkon angge dikongkon teng negara Ngamarta, bapak niku ajeng bangun kayangan. Bangun morale para kawula sak negara Ngamarta. Syarate Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat Klimasada. Ning teng riku pun wonten Sinuwun Ndarawati Sinuwun Prabu Mandura ngendikake nek kepengin nyuwun ngampil pustaka jamus Klimasada kinarya tumbal wadaling negara. Lah niki duwer nerangke negara sing ketunggon Sang Hyang Wisnu kok ketaman pegebluk niku napa wonten kelakone. Mongko negara-negara liya niku ora ketaman pegebluk, ning kok negara Ndarawati sing ketunggon dewa kok ketaman pegebluk. Ngoten niku. Terus Sinuwun Mandura duka. Bagong manusmane jajalan sukertane bawana kowe menungsa ora tatanan. Batore kok wani wangsulan karo Bendara. Bagong ya wangsulan. Kula wis ngelekke ning Bagong niku pancen wonge ngeyel. Terus Sinuwun Mandura ngendika ngenten iki. Bagong kowe bali yo. Kandha karo bapakmu. Bapakku wong sekeng, bapakmu ki wong ra duwe. Bapakmu ki wong melarat, mung gedhi balar bangun payangan ki ngilo karo cengele. Nuwun sewu, bapakne Bagong ki ya bapak kula. Nek bapak kula dunake kaya ngono kuwi kula anake kok ora nesu niku niku anak sing model piye? Nek ngunekke Petruk ngunekke Bagong ora masalah. Nek nek tekan bapak kula padha karo kudu mbelani bapak. Saniki kula tak takon, sampeyan tak unekke, "Eh Antasena, kowe anake Werkudara wong dlogak-dlogok ora iso ndodok." Nesu ora? Aku nesu Petruk. Nah padha kula ya nesu. Kula niku mergo dianak-anake karo bapak. Lek kula wani karo Prabu Baladewa niku mergo kula bapak kula dicecamah dening Prabu Baladewa. Nek Prabu Baladewa ora nyenggol karo bapak, tangeh kula ajeng wani karo Prabu Baladewa. Mboten ajeng wani. Sing kula waneni niku sipate, mboten kok Baladewane. Oh ngono. Nggih. Wah. Nek tak hitung-hitung kok bener kowe mbangane Prabu Baladewa, Truk. Lah gene iso menggalih. Bejo kuwi urung tak cekel. Nek tak cekel apa aku ora dosa karo kowe. Nah, ngonten niku lho, piyai nom niku aja grusak-grusu ning dipetung. Belajar gelar, belajar gulung. Men aja kesluru dalan sing kleru. Aku njaluk ngapura ya, Truk. Tiba padha-padha mboten apa-apa. Wis mari, Truk. Lumayan mari iki, Truk. Wis ora lara, ora. Engko lara meneh. Ora, ora. Wong anggere muni ana apa-apa kok lara nek aman kok waras. Heeh ya, ora watakku ngono kuwi. Piye disikat saiki apa piye? Gosike, gosike. Iki wis rampung masalahe kok disikat. Lho, wis teluk kono. Ora teluk. Mergo tak rembug. Oh ya wis teruske rembugane. Ya. Sikat saiki truk ora, ora. Iki ming tanganku kemlawe pun kena wetengmu kok. Tak kira nek njawil. Ning terus pripun? Ning kowe aja seneng-seneng. Kok kula entuk seneng-seneng sing tekan kene ora ming aku. Sinten? Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Nek aku iso dijak rembugan apik-apik, nek Kakang Garukaca, Kakang Antarja ora iso dijak rembugan. Kowe kudu ngati-ati. Waduh. Berarti niki mengke do tekan niki. Iya, goleki kowe mbondo karo kowe. Waduh. Piye, Gong? Sik migrain ndasku, Truk. Kok tincrekku to? Kono kene ndungkruk tak pacul sirahmu kene. Wong anggere muni ana bahaya kok mumet di sing wetenge lara, di sing ngambeyen. Anggere aman kok waras. Heeh, aku gumun. Gumun karo awakmu dhewe kuwi kok ora. Heeh. Ha terus kula ken pripun? Ora usah kuwatir. Ning aku njaluk karo kowe ya, Truk, nggih. Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca, kowe aja bales. Kowe manut wae. Atene modar. Truk Garukaca niku otot kawat balung wesi. Uyuhe wedang kopi wis gong wis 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 gong wis wis. Gong. Heeh, ya wis ya wis. Nggo neh. Ngoten. Kula nek dipotrol sirahe pripun? Ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Nganggo napa? Ki tak peres metu banyune. Banyu sungut iki iso nggo nambani wong lara anu nguripke wong mati. Kuwi lampuh ngono kok. Anu wae kok netel. Ak dhewe sing nggawa malah ora wirawiri lho. Nek didetel pripun? Sapa sing aku netel? Bagong. Kene ngene kok kepruke sirahe kene. Iki ki ora pasangan e. Oh, tak kira variasi e. Variasi dengkulmu wedake mobil variasi ora. Wis ngono ya, Truk. Kowe aja wani. Kowe digapak-gapake manut ning kowe golek cara men Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh, siap. Aku tak lung, aku tak ambles bumi, nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Mangke riyen. Nek sampeyan ambles bumi terus kula le nyeluk pripun wong kula ora iso ambles bumi kok. Bagong kon gedruk lemah ping 3. Oh nggih nggih, engko aku metu. Oh nggih, siap ya, Gong. Nek aku lara kowe gedruk lemah ping 3. Oke, nek perkara gedruk kok ndang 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 ndang. Dune ning ora kuwi, kuwi rak gedruk lagu. Gedruk lemah ping 3. Oh iya. Wis ngono ya, Truk. Nggih. Aku tak ambles bumi. Oh nggih. Wis, Gong, pokoke beres awak dhewe bakal ora. Ngopo Bagong? Ming jajal kok, Mas. Asem ora. Angko nek digedruk ora metu? Ha iya. Tiwas ning gedruk mempeng ora metu to? Heeh. Lah ya isin aku. Ha iya. Wae dinteni nang ngene Ndara Garukaca, Gong. Heeh. Mbok kowe ganti sing biasa wae kono, Gong. Sing Bagong biasa. Ah ora. Aku nganggo iki wae sumuk banget ya awane. Adem kaya ngene kok sumuk. Sumuk aku. Oh iya. Hei dinteni Ndara Garukaca nek tekan kene takoni apa wigatine. Wah ora usah wedi, iku tak gedruke ping 3 men Ndara Antasena jedul. Ya. Kata Tyan Gatotkaca kinon mapak kinon mapak Karkasuta tekapira Kresna Parta Maneher ong ong Parta Maneher sakti nira ing ujaran wang-wang Semunggar cita ing oh. Ndara Gatotkaca. Iya, Petruk. Enten apa kok rawuh mriki? Petruk, Nun. Aku tekan kene pancen goleki karo kowe. Nek pun kepanggih, aku tak takon karo kowe wangsulana. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura ya? Oh nggih. Leres. Lha pripun to? Didhawuhi dening Siwa Mandura, Gatotkaca golek ana menyang ngendi papane Petruk. Yen ora gelem bali, yen perlu sampurnakno, Petruk wis wani ngina karo wong Mandura. Wani gawe wiranging para punden Pandhawa, teka derajate Petruk wani karo Baladewa. Petruk, Nun. Apa iki mbok tindakake kuwi gawe wiranging para punden Pandhawa? Mula Gatotkaca isin duwe abdi kaya kowe. Kowe bali. Nek kula purun wangsul, penak awakmu. Nek mboten purun wangsul, mapano. Pancat pundhakmu tak gembol ndasmu dina iki, Petruk. Ing Jaja muntap lir kretap duka yayasinipe. Netra kocak ngundar andir. Oh. Nun sewu, Den. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niki wau kok teng ati kula rasane lara banget. Pangandika sampeyan sing keri dhewe niku teng ati kula rasane kok larane ra jamak-jamak. Nun sewu lho Gus, niku wong tuwa. Sampeyan niku ora ana separone umure Petruk. Sampeyan niku ora ana seprapate umure Petruk. Selagine wong tuwa sampeyan ndara-ndara Pandhawa niku kula sing ngomong, wiwit cilik kula ya ngerti. Dewasane Ndara Pandhawa, Sinuwun Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kaladewa niku ora tau nyuwarani elek karo Petruk. Lah kok sampeyan bayi wingi sore? Sampeyan mentolo ngunekke Petruk, Petruk pancat pundhakmu, tak gembol ndasmu. Kula niki wong tuwa lho. Kula niki wong tuwa. Kok malah nangis, Truk? Cerewet meneng wae kowe. Kula niki wong gerang. Umur kula wis pinten-pinten abad. Kula niku ora tau disuarani elek karo sapa wae. Nek sampeyan pancen mentolo pateni Petruk, mang pateni. Lah dadak kok kan gunem. Mang pateni mboten napa-napa. Nggo mang potol sirah kula. Mang potol, Den. Kula percaya sampeyan iso, wong sampeyan niku satriya sekti, satriya digdaya. Sampeyan tau ta dadi jedi teng Kawah Candra Dimuka. Sing ngetutke sapa? Kula teng pinggir kawah. Nganti sarung kula kobong. Mergo kula ngetutke sampeyan, kula tau njaluk ijol, ora tau. Niki netepi kewajiban kanthi lahir batin. Ning bareng dewasa sampeyan mung dilapori karo Prabu Baladewa. Nek Petruk tumindak kaya ngene ora gelem nampa keterangane Petruk. Kok terus ajeng mentolo mateni karo Petruk. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa mang pateni Petruk. Santai wae ta, Truk, santai wae. Rasa ngrekoso-ngrekoso ta, Truk. Suarane dinggu, dinggu sesuk bengi, sesuke bengi, sesuke bengi, sesuke bengi. Lho lara ati kula nek cara sampeyan kaya ngeten iki. Nggo mang pateni kula. Mang pateni pun mang potol. Mang potol niki kula drat-dratane tenggen guru niki. Nek sampeyan mateni karo Petruk, nyawane Petruk munggah teng kayangan, teng swarga ketemu karo Prabu Pandu. Sampeyan ngerti Prabu Pandu sapa? Kanjeng Eyang. Nah, kene paham. Prabu Pandu takon karo Petruk, Petruk kok wis mati? Nggih, pun tek batrene. Sapa sing mateni, Truk? Sing mateni putu sampeyan. Lho, putuku sapa? Anake Ndara Werkudara sing nami Raden Gatotkaca. Kowe salah apa? Kula mboten salah, kula mboten kleru. Yen ngono putuku Gatotkaca sing kleru tak golekane menungsane. Yakin niku kejadian kaya ngeten niku. Mergo Prabu Pandu simbah sampeyan niku arep ratu-ratu ning jagat, ning tresna karo Petruk, ora tau nyuarani karo Petruk, Ndara. Yes. So. Sukses. Ayo. Ora kowe kok iso nangis ya, Truk? Ayo iso no ya. Kowe iki biasane ra angel nangis. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut kok. Cengelmu ki ora. Wong anake mlebu rumah sakit kok nanggap dangdut ora. Kok iso nangis? Ayo nggawa brambang tak leletke mata. Meng kari njewewek-njewewek luhku wis metu kabeh. Ndara Garukaca tak critani terus raine saya pucet, saya pucet, saya pucet. Terus klipat mabro, mabur. Ngambandir gantara. Heeh. Wah, pinter kowe gawe sandiwara. Ha iya. Satriya loro kalah karo aku kabeh. Heeh. Kari siji didumdil ya, Dong. Didumdul piye? Didumdil kok didumdul. Heeh, didumdil piye? Didumdil gandeng aku wis ngalahke loro ming kari Antarja. Tandang ana. Waduh. Mbok kowe sisan. Lah terus kowe nyambut gawe apa aku tak takon? Ket mau ming nang burine terus mung ayo tro ming dolopi tok. Kowe genti nyambut gawe aku tak ngaso iki ming kari Ndara Antarja. Piye caramu? Kowe kudu iso nggunakake cara. Kaya aku iki lho nganggo sandiwara ngene iki mau sandiwara tak rewangi nangis. Oh, iki nek dinggo. Antarja iki ampuh. Ampuh. Putu ula e. Putu ula piye? Mbahne Ndara Antarja iki dewaning ula. Nek nganti nesu, wah, matek aji ula sak donya goleki kowe kabeh. Masa? Heeh. Ula werna-werna? Ula werna-werna. Kowe lagi thenguk-thenguk parani ula. Kowe lagi turu jejere ula. Kowe lagi adus parani ula. Mongko ula demung macan, lare angon, ula welang, ula weling, bandotan macan. Oh, ula. Ula sendok sing paling entek-entekke, Gong. Apa? Heeh. Kuwi kei sego goreng yo entek, kei bakmi yo entek. Aku tak ketemu ula sendok terus. Arep ngopo? Arep nyiduk. Arep nyiduk ora. Wis ya, ditandangi ya. Aku tak ngasuh nang wit gedhe kae. Ngisore ketok ijo banget nggo nglekar kok kaya penak banget. Engko nek wonge goleki kowe, omong nek aku ora ono. Siap. Nek wong ngeyel, tandangi le, anak Semar kok jile. Oke. Lakonane tro ora usah melu-melu, Antarja ketok takoni goleki Petruk, sampluki, sampluki, Gong. Bapak keperanggul mungguh ngayuda kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar ong ong kepapaknya mungguh ngalogo ong. Ndara Antarja. Yo Bagong, aku sing tekan kene. Kuwi gatosipun goleki Petruk. Kowe ngerti Petruk apa ora? Ngertos. Korene. Oke. Terus? Sing digoleki kowe kok. Wah, jan. Aku ora iso omong to nek goleki aku, aku ora ana. Pokoke didum nyambut gawe didum wong loro. Wah, aku muni ora ana. Ora ana. Aku ngapusi. Ora apa-apa. Aku dosa. Tak sanggane. Ya. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono mau karo Petruk, aku krungu tak kandhani. Wah, Truk. Krungu e. Ora ana wong tak pancal raine ora. Omong nek iki swara radio. Oh iya. Swara radio. Radio ngendi? Kanca tani. Kanca tani kok omong-omongan. Kanca tani iki biasane uyon-uyon. Wah, Truk ngerti e. Wah, jan aku suwe-suwe mumet lho, Gong. Nganu liyane-liyane, liyane kanca tani. Oh iya. Radio ngendi? Ragone radione kanca-kanca. Lu tau krungu ta kowe? Urung. Lagi anyaran. Petruk nendi? Ora ana. Mboten wonten. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Nek pun ketemu, Petruk tak bondo. Nek Petruk ora gelem, tak jiat. Nek Petruk wani, tak pateni. Mateni Petruk? Iya. Ing lho ngopo dadak suluk barang ya men seniman e padake. Katri gumulung mangrempak ing wadya. Magiri runanggono runanggono. Hong. Suluk ora pethoke kok. Sing penting wani. Lho. Petruk tok wenehke apa ora? Ora. Anggepe apa? Petruk iki kakangku e, Jo. Lho. Go piye? Jenengmu sapa? Antarja. Diundang Jo ora gelem. Kon ngundang Antarna piye? Busine nggon endi? Ya sakarepmu lek ngundang. Ah, ngono wae manut. Petruk iki kakangku, Mas. Petruk iki masuk angin wis tak tileki. Nek perlu tak go ning rumah sakit. Tak infuske. Man Petruk ki waras. Aku Petruk diame-ame patine. Kowe iki duwe hati ora, Jo? Petruk ki abdimu lho, abdine Ndara Pandhawa. Kok mung perkara kowe dilapori karo Baladewa arep tegel karo Petruk? Menungsa apa kowe? Lho. Malah ngunek-unekke karo aku. Tak unek-unekke kowe mergane nom-noman goblok. Ora iso gagas nganggo nalar sing genep. Yen kowe ngunek-unekke karo aku tegese kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu? Tuwa aku mbangane kowe. Kowe wani karo aku kowe kualat. Nek aku wani karo kowe wis sak mestine mergo aku wong tuwa ngajari karo cah nom. Wiladala. Ora wiladala iki tenanan iki. Ayo ora guyon iki serius iki. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Apa mbok anggap kowe putu dewane ngula terus aku wedi karo kowe? Ayo ndi tono ulamu. Ora wedi aku, ulamu dawa-dawa jirih-jirih. Ulaku cendhek ning kendele ra jama-jama. Ayo. Piye? Ngerong mrono mrene ya. Sapenake dhewe ayo. Anggepmu apa? Yen ngono kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat sembur mlonyoh awakmu. Piye? Muni piye kowe? Sembur mlonyoh awakmu. Hargae mlonyoh awake Bagong apa? Bagong ki digodhog kowe ora tetel tak kandhani. Kok mung disembur. Kowe ngerti ora? Bagong ki anake sapa, Jo? Bagong ki anake Semar. Semar ki sapa? Semar ki Sang Hyang Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Mula Semar ning jagat ki janjane digdaya. Ming Semar ki ora tau pamer, ora tau umuk, ora tau ngandhake nek dheke sekti. Ning anak-anake ya diparingi aji kasekten dhewe-dhewe. Gareng kae diparingi aji pencopetan. Petruk penglibengan, aku pendodosan. Kabeh dikai aji dhewe-dhewe. Nek kowe arep njajal aji-ajine Bagong sing diparingi karo Semar, aku mongko wis diweling. Bagong, kowe kena nggunakake aji-aji iki mergo aji-aji iki ampuh tenan. Tamake gunung jugruk segara asat. Nek ming gunung tok demek iso jugruk, segara tok demek iso asat. Lho, edan men pusakamu. Ora edan, ampuh kok edan. Yo ampuh men pusakamu. Lho ampuh. Gunung tak demek wis jugruk kok. Segara tak demeki asat. Wis tanggo nyoba bola-bali. Aja kok ming siji gunung loro tak demek jugruk kabeh. Jugruk ngiwa nengen kabeh. Segara tak demek iso asat. Ha nyoba piye? Matno. Waspadakno. Waspadalah. Telapak aku iki nek nganti wis murup abang, kowe mlayu ya, Jo. Mlayu sing ado. Mbangane engko tak demekke diadamu jemblong tekan geger. Aku ora ndek tanggung jawab nambani kowe lho. Nek kowe mati nek ana Sunendra Werkudara mergo kowe tak kandhani ora nggugu. Hah? Paham ora? Ora ketap-ketip. Paham ora kata-kataku? Iya, aku ngerti. Nah, iki saiki dimatke. Tak cedhakke ngene men cetha. Tengah-tengah epek-epek iki nek abang kowe ndang lunga saka ngarepane Bagong. Nek nganti kowe ora lunga saka ngarepane Bagong, nek nganti ana apa-apa, ana berita Antarja meninggal dunia, aku aja tok salahke. Mergo kowe tak kandhani wis ngeyel. Ndelok. Lho ki Jo, wis kuning. Ki dilongkas mateng. Engko dilongkas abang. Nek wis abang tak dumukke dadamu. Muk ngono. Mati tenan aku ora tanggung jawab lho, Cak. Tok apake, Gong? Tak apusi. Kok saka kono kaya le bengok-bengok banter banget. Heeh. Le ngapusi piye? Tak apusi epek-epekku ki matno abang apa ora? Lho, kok glelek duwe epek-epek abang barang. Apa tekan sesuk sore ya ora abang-abang. Wong jenenge kowe mung ngapusi kok. Aku dadi kono percaya. Sajake epek-epekku iso malik tenan tur ning mbuh dayane apa. Mripate Antaja saya mendelik-mendelik mendelik terus tamake kowe brubut ngeleng ya, Truk. Heeh. Tak uyuane ya aja. Kaya jangkrik wae terus metu ora. Engko nek anu, wah ampuh tenan e. Heeh. Gong, Ana sing joget-joget kae sapa kae? Endi? Kae. Angguk. Udu. Kae lho. Heeh, kae. Lho ngono lho kae. Oh, ta. Ana sing pentas angguk Abimanyu ora iso mabur ngono. Udu kae lho sing dhewe kae lho. Wah, Pragota. Heeh. Kae dudu Bendara, dudu sapa-sapa, Truk. Patih Mandura. Nek kira-kira arep nyekel awake dhewe, diajar wong loro. Ya, manut le. Laidan. Petro nggih, Ndara Pragota ya. Wah. Kae sing mburu culuk lambihe sapa e? Bagong. Wah, setan tenan. Baturan ditata krama nganggo trening abang letheke ra jamak-jamak. Taleni kolor putih. Kaya awake api-api. Oh. Ora tau wadus meka kaya ngono. Wah, waduh, glelenge ra jamak-jamak. Wah, lengane ditato ula. Wah, kaya apotek. Aneh-aneh wae. Nek aku matke Bagong ki pancen wonge ya lucu tenan. Rupane kaya ngono, ngayale ora jamak. Aku ki perang kok malah guyu terus. Li arep perang sok kapan. Ora getak ngono to, Gong. Mancrawet kowe. Ki menungsa ya padake apa? Wah, anggere sing guyu-guyu bandem batako raimu kowe. Nesu. Nesu. Getak ya ora galak malah lucu. Untune iki dijabutke. Wong getak kok untune iso mak diri diri diri. Untu marpotol apa, Gong? Heeh. Kok dijabut nganggo nganu lho. Nganggo apa jenenge? Benang kae lho. Benang taleni terus kon narik cah cilik. Tau tak coba copot sak gusine, Truk. Ah gusine apa pasangan apa piye? Ah karang ya wis tuwa. Gusi ki ra ya. Aku sekulino dinggo. Heeh. Dadi kendro gusine. Ndara Pragota, ya. Ajeng napa? Nyekel kowe. Wah, cekak aos, Truk. Heeh. Langsung wae. Cekelen nek gelem tak jotosi ngono. Cekelen nek gelem tak jotosi. Wah, lah setan, kowe demit, kowe demit. Wani karo Patih Mandura. Sing tak wedeni apamu? Sing tak wedeni apamu? Wah, ora minggat lo candak mergane patimu. Kene, mergane kowe ora usah omong terus. Aku tak omong dhewe. Ya, ya ora nesu, Truk. Senyum to? Moh. Ora, senyum. Untumu ki lho dijabut ki lho. Ngomong kiwir-kiwir ki ra risi apa, Gong? Ora, malah apik kaya kanggo mong iso ngono kuwi. Engko nek kelek mbok men malah ra wareg selawase. Mati dening aku pangga tak ayoni Ndara Pragota. Gong siap. Ayo terus terus. Yo. Entuk palu gedene semono kae. Nyilih anu perbaikan jalan e. Ngendi? Ngisor kono ngambil, Pak. Gotong gedhe, Pak. Cuthuke ndase Pragota modar kalo. Gedhe abikan kejet-kejet. Nek nganti mati karepmu lho, Kong. Iso mati kok? Ya iso. Pragota iki iso mati to? Iso, kae iki menungso e. Waduh mongko nggon pas mburi kene iki, Tru. Wah, gagar otak. Tenan kae engko nek nganti cangkeme metu mbluke gagar otak berat. Terus pingsan, terus mati. Kowe goleki polisi. Kowe kok ora omong to, Tru? Kowe mbok ora meden-medeni to. Wong lek nuthuk meng lirih, lirih apa? Wong saka kene krungu mak klothak ngono kok. Kae iki mau ki watu. Watu apa? Iki senengane karepmu lho nek mati. Ora tanggung jawab lho. Wong perang kok mikir mati, mati mbok men. Wis ora bakal tak pikir modar ya wis. Hei, Petruk. Ponokan Bagong ora minggat saka negara Ngamarta, glandang negara dadi patimu walane. Wis. Manut. cekat-ceket ta. Sinuwun Mandura tak rungokke lah kok duka yae sinipe Petruk Kanambara ora minggat saka negara Ngamarta glandang Nenggala. Brubut mlayu. Waduh. Bagong mau piye ya? Monggo Bagong iki nek mlayu ra iso banter mergo pupune gathuk. Monggo suarane mak buk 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 buk. Waduh. Mati kowe, Gong. Lemu mlayu ora banter ketututan Ndara Baladewa. Bagong iki adine Petruk nyol tampan ana Nenggala. Cus. Modar kowe le. Lho. Iso slamet, Gong. Asem aku ngojek e. Lho. Ngojek ngono ora iso mlayu kok. Kaya syukur nek kowe ndek ide ngojek. Kowe klepat mlayu, aku arep mlayu, wis ketinggalan adoh. Ana ojek cecek tak cengklaki. Oh. Wah, mlayu kok. Wah, sing ngojek ki tuwa. Heeh. Montore Yamaha 75. Ha iya. Dadi ming suarane tok sing seru. Wah, mlakune ming 20. Masa ojek diselip Baladewa? Baladewane nyelip, nyelip bediagang ora tata aku merem karo ngekep tukange ojek. Helme tak nggo. Oh. Oh, to, tak walik helme. Sing ketok cengelku dadi ra weruh rupaku. Ha iya, slamet kowe, slamet. Yo bali yo, Gong. Ha? Ayo bali saiki wis wancine bali. Nek maju modar. Jare kowe wirang karo mati, pilih mati. Ha terus? Ha terus ngopo iki? Iso ngalahke anak-anak Pandhawa kok bareng kono bantongane metu kok kene bantongane ngejak mulih. Ora gayeng iki. Ha terus maju terus. Aku mati nek maju. Ingat, ingat. Mati utama langsung swarga. Mergo kowe mbelani bapak. Oh iya ya. Heeh, wis malah tentrem ning swarga, Truk. Ora usah ngliwet. Ora usah nggodhog wedang apa-apa kebutuhan dicukupi karo widodari-widodari, kowe ora digoleki mendring. Ha iya. Aku iki bangeten ember barang ya kredit kok ya. Lah ora wong ora duwe kok. Wis ben sakarepku kok ya. Heeh, wis wis modar wae ora apa-apa. Lho, dengkulmu mlocot ora. Nek ngono terus iki piye? Wis ora usah wedi, kowe tak sangoni gaman, maju. Asli to aku ora goro. Bapak bangga denganmu. Nek nganti kowe mati, kok jasadmu tak go mulih karo bapak dipendhem ning taman makam pahlawan. Iki Petruk sing mbelani karo bapak. Dikai gendera kaya pahlawan-pahlawan sing wis gugur ning Madyalaga. Oh iya, Gong. Oh iya, santai wae. Wis dadi taman makam, wis dipendhem ning taman makam pahlawan, matimu petuk widodari ning elek-elek. Ya men. Elek-elek ya men. Munggah ning kayangan. Heeh. Mandi ning swarga, golekno gaman. Hah? Golekno gaman. Arep ngopo? Arep maju. Ngono kuwi cah kendel e, mati kok wedi. Apa? Oh, HP ku mati tak ces urip meneh kok. Aku nak HP, aku menungso e. Oh iya, Ding. Yo, majunya terus. Kok bendo? Apa? Milihmu apa omong? Sing nandingi Nenggala ki ya ganti. Aku emang kurang karo kurang manut piye ta, Truk? Ya, sewake ngene bakul glugu. Ha iki rada gleleng. Ha iya. Cacah-cacah Baladewa. Heeh. Pres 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 wis dadi sewalang-walang. Nek ra aku mati sik. Mulane kowe ndhisiki aja aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Gong. Hah? Titip dompetku. Kekno bojoku ya. Heeh, engko nek nganti aku 3 dina ora bali, kon nyelameti 3 dina tekan nyewu. Aku mati ngono wae. Oke. Ya. Anakku sing barep lanang kae wis arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Lah sah tinggi-tinggi engko nek tiba ngrekoso. Ku sik perguruan tinggi lho, fakultas-fakultas. Kowe iki piye ta terus sekolah tekan SMA kon ning kon fakultas. Fakultas kuwi jurusan. Kenek udu. Pokoke juru ngono universitas. Oh lah maksudku ngono kuwi ora sing intelek omongane. Oh iya. Wis kono maju kono. Ya. Taman iki ya kon. Tamane gradi cengele Baladewa. Heeh. Tugel tel gulunge cacah-cacah. Ya. Mutilasi. Ya. Ayo, Amuk Suramrata, Jayamrata. Imbang yen padha-padha iki grajiku tampan legane. Wah! Wah, parusmaning jajaran iblis larat menungso rata-taran. Wah, dalah. Iki Petruk nggawa graji iki oh iki. Ae sak entuke pokoke. Mungsuhe Nenggala kok iki pamunaing satu sekti. Tamake Gunung Jugruk Segara Sat. Iki tau tate kramas getihe Nalendra, Nalendra. Iki tau nggo nyolong wit kambil ping 3 ora konangan. Walah setan, setan apa? Mati dening aku, mati dening aku. Ah, cepet jajamu mati. Ayo, amuk. Bala Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambahungke kambahungke Surokatite merut layut sagung mraratu. Oh Yai, kula nyuwun mangapunten sewu-sewu rapatanipun ingkang raka tadah wadana. Ngantos kula mboten saged amambengi kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Wekasan mboten saged dipun selaki dados sing panca bakah antawisipun Petruk kaliyan Koko Prabu Mandura. Koko Prabu Mandura mboten saged angampah mubal babaling karepson wekasan ngliga Kyai Nenggala. Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracondhang kontal kaprapal. Samangke mboten dipun mangertosi wonten pundi papan pernahipun Petruk tasih gesang menapa sampun pejah. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten lampan ingkang dumados ngelingi bilih Petruk menika panakawan padruka piyambak. Nggih, Yai. Sajaipun Petruk ngiwi-iwi dhateng Raka ing Mandura. Kasengaja ndudul kamurkanipun ing Raka ing Mandura wekasan kula mboten saged ngampah mubal babaring kanepson Petruk ing Kyai Nenggala. Nanging sasampunipun menika wonten raos getun salebeting manah kula. Nanging kados pundi malih bebasanipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih. Kula nyuwun pangapunten. Koko Prabu menawi bab menika gampil. Namung kuwatos sing manah kula menawi ngantos sakmangke Kakang Semar ngertos lelampan menika. Tumuli Kakang Semar mboten narimakaken sinten ingkang badhe saged amambengi kamurkanipun Kakang Layantaka. Mila ingkang saking menika Kaka Prabu Ndorowati gandheng paduka ingkang sagah ngendhakaken kamurkanipun Kaka Prabu Mandura. Parandene gagar wigar tanantuk karya, kula nyuwun pangapunten paduka Kanjeng Kaka Prabu kedah tanggel jawab perkawis menika. Yayi, kula wonten paring adhawuh. Bab tanggel jawab kula mboten badhe selak. Namung wonten sukule lan ing penggalih paduka Yayi Prabu kedah paring pustaka jamus miyang jimat Klimasada. Mesakaken dhateng kawula kula ingkang nandhang pegebluk. Kepareng mamaringaken pustaka jamus Klimasada tumunten kula badhe maluyakaken negari Ndorowati. Mangke menawi Ndorowati sampun ketingal padhang. Tumunten kula badhe ngunduraken pustaka jamus Klimasada wonten negari Ngamarta lan ngupadi wonten pundi dunungipun Petruk. Saestu Kaka Prabu, Yayi, kula mboten badhe wantun atur lamisan paduka Yayi Prabu Ngamarta. Menawi kula mekaten dinten sakmangke monggo pustaka jamus Klimasada kula aturi nampi. Nanging menawi mangke negari Ndorowati sampun ketingal padhang, kula suwun pustaka kakunduraken wonten negari Ngamarta. Lan paduka Kanjeng Kaka Prabu kepareng mangupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Oh inggih, ngestaken dawuh. Kaka Prabu Mandura, nggih. Sawetawis Kaka Prabu kula tilar wonten negari Ngamarta. Kosik. Aku tinggal ning Ngamarta iku karepe piye? Mongko Prabu Takwa ning negara Ngamarta kuwi mung minangka dadi saksi tama aturing Kyai Kresna ingkang kunjuk Kyai Prabu Samyaji. Kaka Prabu leres ngendikanipun Kaka Prabu Mandura, kula nuwun mapunten kula badhe munjatosanipun Kaka Prabu Mandura. Mangke menawi negari Ndorowati sampun padhang, kula ngunduraken pustaka jamus Klimasada sinambi amethuk paduka Kanjeng Kaka Prabu. Ngono Kresna. Inggih. Ya, yen pancen kaya mengkono aku mengkari manut. Mila kula aturi lenggah sawetawis wonten negari Ngamarta, Yayi Aji wonten dawuh. Pusaka kula aturi maringaken. Lan sakmangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndorowati. Kaka Prabu monggo kula aturi nampi. Namung sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Kaka Prabu Ndorowati. Kaka Prabu. Sinayeng mangglung mintonaken mintonaken dewi kramanira kang kumitiraning asta ong kang kumitiraning asta aneng asta ong. Setyaki wonten timbalan. Lah kok ora kaya adat sabene iki para Pandhawa kalah nglumpuk ana ing bangsal pengrawit. Mongko pendak-pendak pun Kakang sowan ana ing Praja Ngamarta tansah sinugata panembrama ingkang banget gawe bombong penggalihipun Kakang. Nanging kok ora ana ingkang paring pangandikan Yai Darma Kusuma sajake ewa nyawang pun Kakang. Werkudara gligaping paningal kaya ora tajem. Arjuna ya semono uga tumungkul ing Kisma. Kaka Prabu, nggih. Wonten menapa menika? Gusik. Kowe kok dadak takon ana apa iki? Sirmu piye? Lagi wayahe Prabu Ndorowati mungkur saka negara Ngamarta. Nalika semono kowe sowan ana Praja Ngamarta nganti kaluwan pun Kakang. Pun Kakang tok dadekke saksi tama bakal atur Siadi konjuk Yai Samiaji. Ngandhakake enten negara Ndrawati ketaman pegebluk. Mula pun Kakang mbok kanthi dadi seksi nggone Siadi bakal nyuwun kampil pustaka Jamus Klima Sada. Barang Siadi wis nampa pustaka Jamus Klima Sada pun Kakang tok tinggal ning kene. Alasanmu engko yen wis negara Ndrawati katingal tentrem, aku tok petuk saka negara Ngamarta. Lah kok saiki kowe bali mrene iki arep piye? Ya aja gawe bingung atiku lho Kresna. Setyaki wonten timbalan. Wis kecandak saiki. Barengipun iki mesti ana surya kembar. Mboten ketingal. Wis tak uruse dhewe ora usah melu-melu Setyaki. Nggih, ngatus-atus kok Prabu. Yayaji. Kula nyuwun pangapunten Paduka Yai Samyaji kula aturi lenggah ingkang langkung sekeca. Werkudara tentremna rasamu ya. Ora usah bingung. Koko Prabu? Nggih. Mangke kula ingkang badhe narbuka lelampan menika. Tegese piye? Kula aturi lenggah prayogi. Arjuna kula wonten paring adhawuh. Perangan ingkang padha lenggah ana ing kene iki ora ana sing tak percaya kejaba amung Siadi. Merga jagat iku wis dadi paseksen, Wisnu kuwi dibelah dadi loro. Ingkang separo mapan angganing Nata Ndrawati, ingkang separo mapan angganing adhiku Madukara. Mula apa pun Kakang kuwi kembang Siadi sarine, pun Kakang kuwi geni Siadi urupe, dadi ora iso dipisahake. Janaka wonten dawuh. Marata nggunakno permana jati, nggunakno netra batinmu ingkang cetha Yayi. Sawangan pun Kakang. Pun Kakang ingkang nggawa pustaka Jamus Klima Sada apa dudu Janaka? Koko Prabu ketiwasan. Mboten kinten babar pisan. Bilih negari Ngamarta kedatengan Durjana ingkang membuh paduka Kanjeng Koko Prabu tumuli nyidra pustaka Jamus miang jimat Klima Sada. Wonten satunggiling Durjana ingkang saged marojol saka sela-selaning garu nindakaken telik Mangendrajala Koko Prabu. Werkudara? Nggih. Krungu to? Ya. Koko Prabu mireng? Ya, aku ngerti. Lah iki terus piye? Lah yen ngono jebul sing nggawa pustaka Jamus Klima Sada mau dudu Yai Kresna. Arjuna seksinipun. Menapa Koko Prabu badhe tidha-tidha lan aturipun kadang kula panengah? Ya ora. Ning lah terus le rampung piye kahanane kok dadi kaya ngene? Werkudara kowe aja meneng wae Werkudara. Kresna kakangku. Wit biyen mula Werkudara ki nggone wong wutuh apa anane. Nadyan kanthi pawadan kowe nggunakake Janaka mbok ngono nutupi awakmu. Nanging Werkudara percaya karo paningalku dhewe. Ilanging pustaka Jamus Klima Sada diboyong dening wujuding Kresna. Mula baline pustaka Jamus ya saka kowe, ora ya saka kowe. Yen nganti ora iso mbalekke pustaka Jamus Klima Sada, aja ngaku kadange tuwa para Pandhawa. Setyaki. Ana wong arep metu kok digondheli karepe. Kresna, kula wonten maring adhawuh. Tak pikir-pikir Werkudara ki arep wong mloha ning ngucape sarwa bener. Mula aku ya ngertine sing nggawa Ratu Ndrawati wujude Kresna. Yen nganti ora Yai Prabu ora iso nemokake meneh pustaka Jamus Klima Sada. Kowe padha karo memirang karo pasuryane pun Kakang. Memirang karo kadangmu tuwa Mandura. Prabu Baladewa mbok gawe isin negara Ngamarta. Ora iso nemokke aja ngaku dulurku nom kowe, Pak. Kados pundi lelampan menika? Wis-wis ora usah dadak digetuni. Saking lelakon kuwi adile mung dilakoni. Inggih. Penandang kuwi adile mung disandang, mbok menawa wis dadi lakoning nata Ndrawati lan iki wis dadi sandang aku. Tak nggone Janaka, ora usah kuwatir. Inggih, nanging pustaka Jamus Klima sada ical. Ilang kuwi ora iso digoleki to. Waton sinartan pambudidaya, menungsa diwenehi akal pikiran kuwi dienggo budidaya. Inggih, ora kok menggo wangun-wangun. Inggih. Semono uga Janaka tak jaluk sesuk meneh sing tanggap ya Yayi, Bareng Paduka. Semar kuwi samar, kae ora iso digagapi nganggo. Ya kuwi nalar sing ganep. Kakang Semar kae panjalmaning dewa. Kae weruh sadurunge winarah. Mula sejatine iki mau utusan karo Petruk merga Kakang Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi ketaman mendung. Ora suwe meneh mesti dadi udan. Mula Kakang Semar mbudidaya dadi pepayung ning tinemune Pandhawa ora tanggap. Samengko mendung wis dadi udan, malah wis banjir ana negara Ngamarta. Bareng Paduka, ayo budal ning Karakadempel. Wonten menapa? Nyuwun dawuhing Kakang Semar. Lan nyuwun pangapura dene para Pandhawa kurang tanggap. Koko Prabu ngestaken dawuh karopun Kakang bareng. Sumangga kula dherekaken Koko Prabu.